bala kang tumingal perang campo samya modali lerakat wilating kota bang mawing wengis lah salah Kakang Hamsa wis mudhun saka Datulaya negara Ngamarta sawetara singgonku nunggu Kakang Hamsa kaya nunggu kumulaing palwa gabus kumambang ing watu item ya di aku wis kepara bisa semela atur ana ing Sinun Prabu Darma Kusuma nang sekawit aku diprena kanthi aris supaya nggone mundhut ngampil jimat Kalimasada kandhek ora bisa dina iki merga negara Ngamarta lagi darbe wonganing para kadang padha mbangun sesaji nang gedhe sing dadi pituwase Sinun Prabu Jarasandha yen to nggone mundhut ngampil jimat Kalimasada ku munggo api-api apus krama laku Jliga sing baku aku wis bisa nyemurupi yen to negara Ngamarta gedunungan Nalendra 3 1 Puntadewa 2 Prabu Bathara Kresna 3 Sinun Prabu Baladewa kena kanggo diadan nggone jangkepi Nalendra 100 ingkang kurang 3 sajuga mapan angel pijet wae ngranti ayo aja nganti karendon wektu tumuli dikecak perang negara Ngamarta merga pancen dikukuhi anane jimat Kalimasada kula tak sumatur ndara-ndara kula piye Gok jenengan badhe ngambil jimat Kalimasada niku rak namung kagem api-api ya menawi ndaratur kula mboten dipun bacotaken Babe Ngamarta niku kathah para satriya-satriya kula tamtama degdeng sama ladeng. Ya tolong. Nek jenengan kok badhe ngampil jimat Kalimasada nggo api-api ming badhe nelukke raja utawa Nalendra 3 niku nek teng Ngamarta niku klintu. Klerune kepiye? Nalendra Ngamarta niku pun niku pindhanipun wis ora tejas tapak palusisaning Brinda. Napa malih namung jenengan lamat ing Nalendra Sabrang tekan mriki niku ajeng adol menapa? Gok. Ben. Aku wis tau mbedah negara. Ora mung sajuga, apa meneh mung negara Ngamarta kang durung suwe wele dumadi ana negara Ngamarta kene. Aku bisa ngendheke, aku bisa ngebuhi Bathang Sayuta negara Ngamarta. Niku rak mederek sampeyan niku digdolak teng mriko. Nek teng mriki niku mboten. Jenengan kedah ngatos-atos. Mbok jenengan sampun kondur mawon timbangane mangke ming dados dadakan layon jenengan kondur mung dadi kabar. Ora apa-apa. Wis tak tekadi merga aku yen bisa nggawa bali jimat Kalimasada 1 loro bisa neluhke Nalendra negara Ngamarta Ndarawati Mandura gedhe keganjarane saka Sinun Prabu Jarasandha iya yen mengkono Kakang ayo tak ganti ayo aja nganti karendon wektu ya
rakyat risang kabirangu rinangkul kinempit kampit dosang retnaning bawana Dagati Wadara. Aku mundur saka Prajata Datulaya negara Ngamarta sing nantang perang karo aku Werkudara gagah pideksara ronggah-ronggah. Iki ana satria sing medhak karo aku gendheleng penyawange brengose tumpang numpi sapa lakon karo aku satria Garpa Ruci Raden Setyaki. Setyaki. Ya ora parat. Kowe nyegati king dadi laguku. Aja ngucap ngrasani marang Kang Mas Werkudara. Setyaki keduga mundurke apa sing dadi kurtamu. Wani karo Hamsa sing tak wedeni apamu. Dedekmu cilik gedhemu cilik ning kowe langap-langap wani iki Narendra sing pengpengan saka negara Mbata Sarembat ora dadi bayaning Setyaki. Janji ora ilang tak kedhepake tiba talu sigar mrapat sira sokot siung pengapit dadi bayangane maju kali aku.
Ayo maju. Tantang sang Baladewa nang kalanira pinustian neng astop swandana mangsa Sagi Kajingga Prabu playu-playu kowe wis maju mbuka nggonmu Pancakara manca barkah kelawan Prabu Hamsa kan dipekaten Damugi Wala Digdaya Sekti Mahambara wonten pusaka ingkang boten saged kula pambengi nenggih siung pengapit mundur pancen kuwi jatahe nata Mandra Prabu Baladewa Hamsa aja ilang tak kedhepke aku Baladewa bakal ngungkulke dadi Kurdama
Ono kangke bedagan elek. Iki Hamsa ya kowe kongkonane Jara Sandha bakal nyerake teluan ratu telu negara Ndarawati Mandra karo Ngawala. Iya. Apa kira-kira wis kulit-kulitmu kena kanggo jianget? Sawangan iki nata Mandra Prabu Baladewa srakokan wis iki jaluk becek. Aja minggiyake Hamsa. Ayo. Sing maju ring pabaratan nata Mandra Prabu Baladewa ya kenggo kanggo sarana yen to aku iso nungguke Baladewa to Gok pripun sing maju Prabu Baladewa wah niku nyemelangi nggadahi pusaka Alugara kaliyan Nenggala niku ngedhep-dhepi ya ning bakal tak ayoni Baladewa Sogot siung pengapit bayangan kene maju kene kali pati. Ayo, Nungkala pancen kowe digdaya sekti Mahambara. Iki salahmu iki salahmu. Aja mlayu kowe Hamsa. Babah depani Bantala Hamsa Araja Sirna Margalayu kenging perbaning daya Alugara Prabu Baladewa. Lah iki eling-eling Prabu Hamsa sinartan Dewi Mbaka duwadi saking raga loro nyawa siji. Prabu Hamsa ing sampun duwiring pejah den lumpati Prabu Dimboga nulya gembregah kaya ungu sare nuri mlayu nututi Prabu Baladewa. Tuh, woi salah. Ayo ditangi. Tuh, woi jagate wong padha. Baladewa iki ya kowe bakal maju ke tunggale kowe sedulur itu ya aku ora bakal takon karo kowe dibuka ya kowe melu-melu dadi kongkonane Jara Sandha bakal nyerake Prabu Mandula Prabu Bathara Kresna Sinatan Puntadewa iya tak teluhke raja telu kanggo sesaji Ludra Prabu Jara Sandha iki jalukmu trono kangke bedakan arek. Aja mlayu.
Oh. Ayo maju kene. Ah. Ah. Ayo tokno semat-sematmu. Aja ora. Ayo ditawi yo. Maju Baladewa amuk. Krishna sinayeng manggelung mangrokning cakranira cakra Baskara Dimas Werkudara. Wah, slithik kanggo opo? Mara gage wis padakno yen to kadangamu tuwa. Koko Prabu Baladewa nggone kurda mangsah yuja ning pabatan mung ngemongake utawa ngedir-dirke bab karosan adu tosing balung kuliting kulit. Nanging dadi mangerti yen to Hamsa Raja lawan Dimbaka kuwi raga loro nyawa siji. Mulane sirnane Dimbaka Hamsa kudu didukumba. Mongko sing duwe karosan nyandak Nalendra loro kuwi mung sliramu Yayi Werkudara. Wah, aku kudu piye? Maju ning pabaratan. Pethokno Hamsa lawan Dimbaka. Yen wis kecekel dunun kumba ning kono dalan sirnane Hamsa lawan Dimbaka. Wah, siang kae. Kegiat sangga pirangu parinanggil kinempet kampet dosang retaning bawana
Werkudara. Ayo. Ayo aja dibacot kinggonmu bakal ngayu jimat Kaliwasa Dara. Iso mbacot kena ya mbacot. Aku ra wedi karo dedeg piadegmu. Yen to ora dulungke tak gawe basa-basi negara Kawarta sikilku tak pondho. Aduh Werkudara Jawa Werkudara. Wah. Ning kene dadi dalane sirnane Amsa kelawan Dimbuk. Waduh. Werkudara jol aku tak mlayu Werkudara. Sol aku. Wah, ora bakal tak jolke iki pertarik patimu. Mangkahanggra sesumbar lindu bumi konjing kumaludha guntur ketuk
Prabu-Dara wis sembodo nyernake amsa dimbuka. Wah, iya. Yen mangkono Dimas Werkudara, Dimas Janaka. Ayo daya-daya dak kandhi. Sliramu sak kloron tumuju ana ing negara Giri Bajra. Yen to budal tumuju ning Giri Bajra supaya aku kelawan sliramu si Adi pinangka sarana nggone samengko para kadang Brata Pandhawa bakal ngadani sesaji kamulyan jati ngupaya Nalendra kang watak angkara murka nanging pomo dipomo nggone tumujune negara Giri Bajra aja nganti karendon wektu kampir ana ing klampis ireng ngampiri Kakang Semar sak atmajane menawi mengkaten tindak suwawi kula dherekaken. Wah ayo tak dhereke gedhek kakangku. Sangsaya dalu araras abdara sorot lintang kang kumedhap titi sonya madya ratri lumrang gandaning puspita sang Dwijawara mrengeng